Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yo coy, cedoknya karo Arif yang paling gokil, mantap. Oke, nang video iki acarane arep balik camping. Camping nang gunung. Iki gunungnya sing arep diparani iki Gunung Cendek, cilik. Apa ya gunung ya jenenge? Bukit paling ya. Jenenge lek ngaran wong-wong biasane jenenge Gunung Cemenung. Gunung Cemenung kuwi panggene nang Desa Sukorjo. Sik. Sukorjo apa Tenggong ya? Paling arah Sukorjo ya Tenggong. Kecamatannya Rejotangan, Kabupaten Tulungagung, Jawa Timur. Dhuwure cendek kok. Sekitar 200 lah, 200 mdpl. Iki kok aku karo Kentit, Mas Kentit, karo Budi. Nah, Budi kae sing tak mene gampang ilang kae. Iki wonge sik nguyuh. Nguyuh. Sik ngatur. Ya sone, karo ngenteni mau teko, ade langsung mangkat nang dalan. Mantap. Ngapa sirmu? Boleh kok. Memang loro. Oke lur, montore diparkir sik nang kene. Mae sapa? Mae masyarakat. Masyarakatnya kayak jenenge An-Najib. Pas iki langsung siap-siap munggah langsungan selak wengi soalnya. Nggo apa jenenge selak kehilangan. Kehilangan Sunlight. momen nah kan dhisik kayak. Kehilangan apa? Sunlight. Sunset ngawur. Oke. Kamu udah pelok? Enggak, Mas. Lah, iya jane ra melu. Kan iki. Oh ya, wes. Oke lur, lanjut ya nih. Bye bye. Ya. Ya. Oke, dadah lur, dadah. Ya. Aku glowing, Bro. Glowing. Lah maling bawa sup sabun terus ora apa Rati raupi. lagi. Jadi dia glowing.
telat lur. Sunlight-nya wis hilang. Aduh, kameramu kurang kenceng. Oh iya sih. Rata-rata. Oh, mantap. Mantap. Padang rumput nan luas. Mantap loh. Lur, mantap lur. Gunung Cemenong 335 mdpl. Oke lur, mantap iki wis teko pucuk Gunung Cemenong. Ya lumayan lah perjalanan kurang luwih piro iki? Pirang menit Mang Dit? 1 jam ya. Wah, 1 jam. Pemula awake dhewe, Bro. Ora lah, ya cedek paling ya sekitar setengah jam paling. Iya. Terus iki bar iki arep ngedeng tenda nang kene. Ya ngono pokoke. Oke, Oke. mantap. Yes. Ya. Oke lur, kita Indonesia ngadeg. Hari ini arep ngecam kopi sik, terus engko dilanjut nih masak. Nang kene ya pemandangannya lumayan lah, mending lah kene. Ora kalah lah karo gunung-gunung Liane. liyane. Terutama lek pagi hari. Wah, terutama lek pagi hari. Tapi ya ora ngerusi sesuk kaya ngopo. Mas aku kok. Apa? Kota Arjotangan. Kota Arjotangan. Kecamatan Arjotangan ketok kok kene. Mantap. Delok niki. Hei. Kowe nyapu iso. Hei. Aurate. Hei. Iso ote-ote ngene. Sumuk, guys. Sumo. Tarik sis. Mangga. Iki udan lho Beh, ape masakna Joko jidane udian jan ndak ngerti yo anu apa jenenge cuaca iki. Cuaca ndak paham belas. Jan ndak ngerti perasaane kita-kita. Ndak ngerti perasaane bedes sih. Bedes ya awakmu bedes. Dadi masake mah njero tenda tapi ya pakai hati-hati. Beres iki. Kanggo dulur-dulur lek masak nang njero tenda kudu hati-hati, soalnya yo bahaya. Hanyong. Oke. Wih, iki ape masak kopi. Beh, pemandangannya ndak tepak. Woi, aurate. Apa? Gak ada akhlak. Apa-apa, woi. Saya kan cowok. Tian. Cowok tidak ada aurat.
Siap? Siap. Jadi pangan kan? Panas lur. Lepor cangkem mangan lur. Mesti kemeluk kaya ngono. Apa? Ya keluk-keluk ya jal. Ampun. Payak isi tok-tokno. Tumis kangkung. Dulu nih. Melempem wisan nak. Ben terus tak empuk ngono kan. Ndang mlon to, tak rekam iki lho. Oh. Ora nanti mlomplok direkam bareng. Alhamdulillah lur. Wis parek. Oke, urung tak si Ica ini. Ada. Wis bariki arepe nyantai sik ngopi karo ndelok pemandangan Kota Rejotangan. Kecamatan Rejotangan. Tangan. Tangane. Iki YouTube-ku YouTube apik iki ora digawe ngono-ngono kuwi. Kota Rejotangan. Kota Rejotangan. Disingkat Kotangan. Coglokmu. Ya sote-ote. Patune apik e Ram. Top. Iki apa nyandi iki? Saiki. Lek kayu. Kayu tinggi. Nggih masang presit. Oh iya, oke. Karo wisan nggih obong-obong lek kena ya. Oke. Oke lur, iki arepe mapak koncoku sik. Sapa iki? Doni. Sik eling to karo Doni. Ini pedas peradangan. Kalau Doni sing rada ora genah bocahe. Iya, pedas peradangan ta, Lur. Mosok sapi mlaku munggah iso oleh teko tengah-tengah mergo Balik. santere mliri balik. Layu pisan. Aduh. Layu pisan. Ah, kalau bocah. Kau bocah ngono, medua lho. Medua. Lho terus angkane. Ya, kreol. Cuk. Apa cek meduk kok dalan ngono. Iki meduk. Samperin ndas yo. Nggih, bocah. Ngangkrek nih. Terus kon dhuwur. Terus kon dhuwur. Nah. Oh. Terus teko puncak lur. Aku menggawa es loh. Mana? Terus. Piye pendapatmu? Pendapatku mancai. Endi kanan? Terus lurus ya kena. Ya lurus kena. Kanan. Lurus ya nyebrang. Lur sing jan kaya Belgedes saiki. Mosok ape munggah semenonge dadak kon mapak kon ngesor. Ah, kayak kon dhuwure langsung muadok kon mbakle langsung buadok. Ya adokan sujono tange. Tambah iki pisan koncone. Ijen kaya entut Bedes garing. peradangan lho. Bedes peradangan kedua iki. Duh matune. Apa tuh kan? Iki yo tete. Kowe ya tete. Kan ndek adem. Iki mau apa tete iki yo? Jenenge Piye tete? angin poin kok. Kuwi ote-ote. Iki ote-ote. Angin silir penak angin kok. Kira-kira lombok. Karena gue lombok. Itian ngapi ya.
dan tembus lho. Oke lur, wis mari ngopi nyantai, iki saya turu sik. Jaga kesehatan, jaga stamina. Soalnya sesuk kudu menerima kenyataan baru. Iya. Sesuk summit attack lur. Tapi nanti enggak nanti arep. Power ini rasanya power. Tambah 50 kan DBL centimeter. Yo sing ono iki turu bar. ngerdak keri hidung apa ya? Oke lor, sugeng isuk, sugeng enjing. Wis tangi turu. Saiki wis jam piro iki? Jam 5 kurang 10 menit. Iki nang kene iki apa? Kabute lekas munggah, dadi ra ketok. Sing ketok mek gor kabut. Bariki arepe masak kopi, gawe kopi terus masak tinggi sarapan. Oke. Oh iya, kayak cah loro sik turu edian. Woi tangi woi. Woi tangi woi. Sobuhan. Piring dan. Acang. Woi tangi woi. Koclok. Wah, tian ranten taing sisuk barang. Wah, potong ya. Menyapa we, ngatur ya we. Kucing mana sih? Ngombe sing panas-panas marahi. Wes. Ngomong ya? Woi. Kamu. Woi. Cemaran lingkungan, woi. Oke lur, iki alhamdulillah wis sarapan dadi sebodok wareg wetenge. Ya senajan kacange gosong. Kan banyune ndak. Rasane murat narit. Kayak ceritane iki nderek banyu coy. Entekan. Banyune entek. Lambenge udan ra. Kita catakan ngombe dilatih nang suket-suketi. Ya bareng iki arep packing terus kayak capcus mulai tuku jas jus. Omong apa jane iki?
Oke lur, iki wis selesai bahasan itu. Pembahasan ini baru wis mari. Bari ki arep mulai. Kangge kanca-kanca lek sing pengen dolan nang Gunung Cemenung kene kena Bukit 4. gunung apa bukit iki? Bukit Cemenung lah. Ya view-ne ngene iki wis asik lah pokoknya. Cedonan nang video terus ya. Jelali di sabrak. Yo sana. Dadah.